Apa jenenge sing kere-kere wae gak lara sikilmu. Lara. Wong aku. Apa jenenge? Keplese pas kene kerikil-kerikil ora tak sawang kerikil. Kayak pavingan tuh, Mbak. Heeh, anu papingan tapi kerikile wae ngono lho, Mbak. Ning anu Dadi wong wedok sing kuat ya, Mbak. Sembahno pangapuramu. Kuatno sabarmu. Tetepno langkahmu. Ojo. Masa kondengaran nih tanggal 17 gak mungkin wi nganune tanggal 17 yang gue menang. Tekono Mbati ngono lho, Mbati mang sing ngomong. Ya enggak tuh. Mau tak tekoni to, Mbak nang apa? Nang menangi kapan aku nusuran? Tanggal 17. Arahnya lagi. Wah Mbak Tiga. Saya ini antar yang selamat. Hasan Tenggeri. Dengan ini karo kamu tau wis go ngono mau tau meme iya bos ngono to. Rambut itu. Kuwi to si sumute to karo gondele to. Gelindingnya cepat nih bisa ya. Bisa aku di ulang dulu ya. Ning ndi? Kebenaran. Alah ramuni no. Kamu gitu. Sing kae to tau tuku ning anu iki to. Kremping-kremping ora kaya sing ning anu. Ponorogo sing klunthung kae lho sing tak tukokne kae lho. Ning Shopee. Pas murah Shopee yo. Ini saiki ndang check out to. Cedak lari kayak klunthung enak. Murah ta ra? Silakan mas jenis suruh. Online, murah online timbang offline. Kacau. Dewi rong tak ya mas? Janggut belum? Ijui, rotak aja teman.
Sing gone Rizky lho kerincingnya kayak tuh kurang nanti kayak oh ning anu kono ya dia. Gone Rizky kayak Nanti, Ponorogo. duduk ning gone endi wi kayak gak ada banaran nang Rizky. Muni saiki no, muni no antep no. Iya sing gede-gede. Ngorok-ngorok. Bos. Ke warung. Wah, lho kuwi. Jongono. Nunggoni to iki? Yo ngono lho. Ramene jedulene. Minimal unggah-ungguhe. Ya, mulane arepe Suraya aja turu sore-sore. Suga. Ngawur ya, kagak enak kegiatan lu. Ki wis sak pira-pira iki enek nganune. Sitok 5.000. Iman desa kodi kan, Mbak? Sak kodi murah. Kegedean wi. Iki enek ngene iki. Ukurane ini berarti. Iya, sing nomor 2 kuwi lho. 28. Iki tiner apa? Tiner. Ngombe lho, Pak. Sak kodi berarti 12. Ada ya. Karbani pe. Ngeri ya. Aku pas Mbak, bengi iya, iki aku nomor jalan iki. Kemana? Di sampean gak nganu kono to? Mah. Dulu to? Mah. Ini. Kuncinya sireng. Kuncinya sireng. Lu jero yuk. Yo. Sitok 6.000 iki. Ini gede wi, Mbak. Nomor 2 jare Joko iki mah. Coba sangat. Likur. Dia Mas Gembos. Jeneng gembos akeh ya. VN Collection Kabupaten Ponorogo iki. Wis turu. Dejo wis turu, Bung. Engko paring lancar Mama Angel. Piye, Mbak Epina ya?
Wis mulai no latihane nang etan emang. Latihan PN. Oh. Cop komandan, wah bangga cop mas, tangannya tugel, jatahnya sing ngecopot. Kuwi ngenai bathuk-bathuke sigar. Lek tenan kuwi ngenai mesti tobat. Warungnya tutup berarti Bang. Ya tak tutup jam 12, aku jam kukut-kukut jam 1 aku budal rene. Bakulan aja muni puput, gak oleh. Maksudnya kukut diresiki dilebokne ngono lho. Ringkes. Oh iya, ringkes-ringkes, sugus. Ki kruntuke ho gawe iki, kruntuke tapi sak ngene. Gak aja, udah. Aja dikulinakne gak oleh. Ngomong prai to. Rai. Ya kruntuke ndi? Gampang. Pokoknya iki sok ben dan batak keceri ya wis tak tampil. Buka warung to. Kalau roe jam piro? Ham telu gak keliru. Ganongan bar. Pak, ya iki ora gemae lah aku ngono karep apa dilo aku. Dendel jajane mojo. Omong wae nek gak boleh metu karo bojomu. Tenan, kuwi cedek nang ndi? Lah nek ada-ada Nang ndi? Rokok? Rokok main pakai lho. urung enek. Agustus. Mulai orang ini bisa ngerokok tak Urung enek lho. orang enak tolong aku. Aku udah nanggap rokoknya, nanggap wongnya. Murah. Ya kok ya. Duh, kau kan emang apa melu? Kok rame. Oh iya, deh gaya anu. Gaya zaman gaya anu ya. Kediri TA. Yo. Nggih Mas Bungkus. No, telu wong nang buri dhewe lewat kagak. Kene ra nutulan kok. Motor wong dhewe nang buri awi dhewe tutul. Jono ra kena. Naik burenan tenggelam napa sih Mas Joko? Dereng. Masih dulu. Iya lho. Tata. Gak enak. Aku pesen lagi. Neng golku. Hmm. Ning piye nek? Panggah to. Moro kuwi bagare ngono. Gak mampu dengan bakaran. Aku biyen dadi kayak ditawani 3.000 to. Nek pelanggaran dulu, enggakmu. Nek pelanggaran Enggak ono. penalti. Hilang kok. Murara wis
tahun ngalih. Boleh. Pesen malah dengan masih saya ya mas. Udah nama aku ini. Sehingga aku mas. Lometan. No, terus begitu runo. Cuma lah, besok kerja gue. Wong dhewe rong turun. Wong dhewe rong turun ngenteni wong. Dari lagi ini kan anu senang berangkat. Wolu likur enake ning ndi? Piye? Sing wolu likur enake ning ndi? Titik kumpul di Bangga Tulungagung ke Aku seru ijo kancaku sik isuk. Aku kan wayah menghubungi pertama, tapi aku jelo isuk. wes bermakhluk gitu loh. Santai nih. Dasar kowe mari mulai kerja, lah isuk kan aku mlebu ku absenku saiki kan 2:30. Tengah telu sore. Mulie. Wes santai gitu. Santai nih nang omah. Aku gak dodolan gimana ini. Dodolan ya bacot wong setia wae tampil. Lah yo engko lah awakmu sido kok tak ndang ning TA. Bocah piro gak apa-apa. Tak ndang ning TA. Ketokane game Padang Kidul lho, Timbang Diri. Iya ketoke. Mas Tolo penggembira welcome. Santai nang omah. Lo omahku sik elek gak? Jogo nyeran rairing bu. Omonganmu lho. Ide eling to, Bang. Marah. Sulit ya. Wenang ya mene siswa rong mulih. Ya mene siswa rong mulih sok wenang aku. Sing ngetut ning ngantuk. Ngantuk turu. Oh siswa nek wejang harus ngantuk-ngantuk. Lurus papat. Sesuk apa? Sesuk apa? Rai. Hai? Rai.
Dadah.